kalung. Tulung, tulung, tulung. Wonge mlayu ngulon kae, mlayu kae, ayo diuber. Tulung, tulung. Swasana esuk bubar saput lebu iku dikagetake dening pamengoke njaluk tulung binarung panggebore mesin sepeda motor protolan. Gas digeber, mbudhekake kendangan kuping. Sing numpak lanang loro pawakan ngotot. Boncengan nganggo helm teropong. Lakune engkak-engkok nyasak ramening wong blanja ing pasar Krempyeng Banyon. Enek apa? Pitakone lek manto bakul klapa karo njunjung glangsing isi krambil sumbatan diudhonake saka sedel. Ewangono nguber, kae lho wonge mlayu ngulon. Panyaute Murti, bakul bumbon. Sopo sing diuber? Jambret. Bojone Mandor Suraji dijambret. Kae jarene jambrete mlayu ngulon. Awakku ringkih. Lah jambrete loro gedhe dhuwur, aku bisa ajur mumur. Ucape karo nata klapa ing bedak cilik saka pring apus, iyup-iyupan triple. Sipon nangis geru-geru, nanging ora ana wong wani nyedhaki. Sapa ora tepung karo bojone Mandor sing pakaryane mutangake dhuwit tur gampang nyerandu kuwi. Krungu rame-rame Bayan Yanto kang omahe ora adoh saka pasar mara kusung-kusung. Ana apa iki? Kok nangis geru-geru ing tengah pasar? Kalung kula dijambret. Tiang kalih numpak sepeda motor ngilen pelajaripun. Ngene yo yu, saiki sampeyan lapor menyang kantor polisi wae. Karben jambrete dioyak. Krenae Bayan Yanto. Mboten, Pak. Jawabe Sipon Srogol karo nyeka iluke sing nelesi pipi tembem. Yanto meneng. Jalaran yen diterusake anggone aweh pratikel, sisip sendire disrandu kaya yen nyerandu bakul-bakul sing duwe tunggakan utang ngono kae. Pedhes lan nyelekit. Sipon ngluntrung nyandak sepeda motore. Kalung emas wis ora cumantel ing gulune. Epek-epek kiwa pijer ngusap-usap gulune. Dene tangane sing tengen nyekel gas. Tekan ngomah kahanan isih sepi. Sing lanang durung mulih saka alas Wonorejo. Sipon ngitung-ngitung regane kalung sing dijambret Durjana mau. Yen pengaji 15 yuta wae ana. Kalung iku dituku nganggo dhuwit belanjane Mandor Suraji suwene 5 taun. Pancen sing lanang wong utun. Udut ya ora, warung apa maneh. Upama pisan mindho mlebu warung paling mung andhok mangan. Ora bakal imbuh rena-rena. Ancase Mandor Suraji mung siji, bisa nyekolahake Rudi, anake lanang siji-sijine nganti tamat perguruan tinggi. Tok, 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 tok. Swara sepatu mlebu ing teras. Rudi mulih saka SMA Kalangbret. Bablas mlebu pawon. Karepe terus imbuh mangan, jalaran esuk mau ana mata pelajaran olahraga. Tenagane kakuras, ngelak campur ngelih. Lawang pawon dibuka. Jebul sing ana kono biyunge lagi senden saka karo nangis mingsek-mingsek.
Eneng apa, Mbok? Kok nangis? Rudi gumun. Kalungku dijambret ana pasar Banyon. Rudi wegah mbacotake caturan. Luwih becik telap-telep muluk sego lawuh tempe goreng sing baku wetenge waret. Sik, Mbok, aku tak golek pakan wedhus. Rudi nyaut keranjang lan arit. Pakaryane Rudi saben dina golekake pakan wedhus sumbangan pemerintah. Itungane bagi hasil. Yen wedhuse manak, babone bagiane Rudi. Dene anake dibalekake menyang pemerintah sing sakbanjure ditawakake marang wong sing gelem ngopeni. Rudi dhewe seneng ingon-ingon wedhus. Jam 2 swara sepeda motor dinas mlebu teras. Sipon jrantal mapagake menyang teras gapyuk sing lanang. Ucape nrocos kaya betet 1000 madolake kedadean anggone dijambret. Pak, saiki ayo age-age budal maneh karo aku nguber jambrete. Pangatake Sipon. Mandor Suraji mung meneng karo nata napas, sirahe mumet. Jagate kaya muplek. Awit Mandor Suraji iku mau entek mentas didukani dhuwurane. Gara-gara dianggep tredor oleh jaga alas tapel watese Wonorejo Sawahan. Saengga wit jati cacah 4 sing wis tuwa-tuwa tinemu kari tunggak. Krungu wadule sing wadon, sirahe Mandor Suraji saya cekot-cekot. "Kuwi ngono salahmu dhewe," ucape semu srengen. "Lah kok salahku to?" Sipon ora narimakake. Dheweke wegah kanggo paran tutuhan. "Ngopo dadak nganggo kalung gedhe barang? Coba yen kowe mau ora nganggo priasan eka-eka, ora kira bakal dijambret. Saiki sampeyan gelem ora ngoyak jambrete?" Sipon mencereng. "Padha karo ngoyak angin. Wong kedadeane mau esuk kok saiki lagi arep diuber. Kalungmu wis didol dening jambrete. Wis, pokoke sampeyan gelem apa ora ngoyak jambrete? Yen sampeyan ora gelem, aku arep budal dhewe," panganceme. Nadyan ngampet ati mangkel nanging wekasane Mandor Suraji kaya sapi dikeluh. Rasa mangkel semu anyel warsuh campur dadi siji. Playune sepeda motor dinas plat abang duweke perhutani digelak. Beteke nuruti pamutahe sing wadon. Umpama ora dituruti mesti dadi pasulayan kang ora pantes dirungokake tangga teparo. Pasar Banyon diubengi kemput. Ewadene jambrete ora ditemokake. Mandor Suraji markir sepeda motore banjur leren ing emper tokone Mbak Yun. Panyawange peteng repet-repet. Dumadakan Mandor Suraji ambruk. Mripate merem. Sipon kaget. "Loh, Pak, gene yo kowe kuwi. Tulung, bojoku semaput." Bengoke Sipon. "Kang Suraji keng ngopo yu?" takone Mbak Yun. Wong ayu luwung pakulitan kuning. "Embuh, wong tas goleki jambret karo aku, banjur leren ning terasmu kene kok terus ambruk." Semaure Sipon karo nggoyok-goyok anggane Mandor Suraji. "Aja kesuwen ning kene, ayo digawa menyang puskesmas," pangajake Mbak Yun. Mbak Yun wong ayu dasare sugih. Tokone gedhe, duwe mobil senajan ora gres. Ora suwe anggone nyetir mobil ngeterake Mandor Suraji wis tekan puskesmas Gondang.
Mangerteni ana pasien kang diudhunake saka mobil, perawat enggal-enggal aweh pitulungan. Kateke jantung dicek, isih apik. Tekanan darahe normal. Mandor Suraji banjur diinfus, dibiyantu selang oksigen ing tutuke, amprih enggal sadar. Bu, menawi ngantos 3 menit Bapak mboten sadar, kedah dipun rujuk dhateng RSUD Dr. Iska, ujare perawat. Sipon sumelang, gek-gek sing lanang kena serangan jantung, ojo-ojo stroke, ojo-ojo akeh pikirane Sipon. Sejatine Mandor Suraji ora semaput. Dheweke krungu kabeh caturane wong-wong sak kiwa tengene. Nanging ora duwe daya kanggo melek, apa maneh ngangkat awake. Sumilire angin kang mlebu lewat jendela puskesmas lan suarane adzan maghrib saka speaker Masjid Kyai Abdul Aziz kaya nggugah Mandor Suraji. Kanthi ambegan landung lan sikile bisa diobahake, Mandor Suraji nyoba tangi. Nanging isih durung duwe kekuatan kanggo tangi. Weruh bojone kruget-kruget, Sipon nagih-agih nyedhaki. Sampeyan kuwi keneng apa, Kang? Wetengku wiwit esuk durung kelebon sega. Lagi mulih kerja wis kok tukari. Kok ajak ngoyak jambret. Ucape lirih. Lah mau ora mangan sik. Aku mau mulih arep mangan karo ngedem ati. Dadak kok wadule sing gawe pikiranku peteng. Kaping pindhone aku mau mentas didukani kepala mantri alas. Aku semaput iki mau amarga kaliren. Yen entuk saiki mulih wae tinimbang nginep ana puskesmas. Ujare Mandor Suraji. Sipon mantuk. Mbak, bojo kula mboten napa-napa, namung keluwen. Sakniki nyuwun wangsul. Sipon matur marang perawat. Bu, mboten dipun rantos pemeriksaan dokter. Sekedap malih Dokter Yunus rawuh. Pamenggake perawat. Sampun, mboten napa-napa, kula ingkang tanggel jawab. Wangsulane Sipon. Sipon nglawani Mandor Suraji mudhun saka dipan. Dom infus dicopot. Mandor Suraji dituntun tumuju mobile Mbak Yun ing plataran puskesmas. Ing jero mobile Mbak Yun atine Sipon lega dene wasumelange sing lanang ketaman serangan jantung utawa stroke ora dadi kasunyatan. Wanti-wanti welingku, Bu. Sok-sok maneh yen sobo pasar ora perlu nganggo mas-masan sing bisa mancing tekane jambret. Yen ora manut karo apa kandhaku, kowe ora tak blonjo salawase. Ujare Mandor Suraji antep. Sipon ora nyandu kaya yen dielingake ngono kae. Mbok menawa sungkan karo Mbak Yun. Mbak Yun sing krungu ucape Mandor Suraji mung mesem. Senajan sugih mlegedu, Mbak Yun ora tau nganggo mas-masan ngrembyang. Umpama nganggo mung sumadya, amprih pantese wae. Nganti tekan tokone Mbak Yun, Sipon ora saulu. Sejatine ing atine isih mangkel, jalaran kelangan bondo sing ora sithik pengajine. Upama nangis dheweke isin karo Mbak Yun. Dene Mandor Suraji ora mikir bab kalunge bojone sing diserobot jambret. Bondo ilang bisa digoleki. Mangkono batine. Cuthel.